Nah, iki jenenge waktu pecak le. Iki lek kapak dino minggu rame. Nek kene le. Lah iya, iku pantai ini. Dadi sing jare waktu pecak yo iki. Yo iki. Lah di mana ndi awakmu? Lho terus iki opo ning iki? Lah iki aku sing ndak tau weruh le. Lah wong aku biasane nek mrene iki ndak lewat kene, lah ngono le. Oh. Lah kok iso ono kene aneh iki yo. Opo iki yo? Oh yo iki paling ngos. Sing jare niki bangker le. Bangker gak lo bangker. Yo iki bangker. Jenenge bangker. Ya pokoke jaman penjajahan dia nih kali. Iki digawe singitan. Oh be wong ngomong sing dijajah. Iya, iki sing gawe. Ngono. Eling meru pendak. Penjajahan jaman ini pon biyen. Gak ora nipon iki opo le? Nipon ya apa ya menerangnya Nipon kayak Nipon pain ini lah eh cok aku udah ngerti Nipon ngomong Nipon apa Nipon ini eh cok cok ngawur ay apa ay rame ay dek ini waduh sepuran nih cak jarak aku bangker ini mulai mau oh iki ya Nipon itu iki leh duduk kayak eh kok cek ireng ini apa ay rasa-rasa aku cok dek betul dek Kancamu iki ta? Tak lapor. Iki lho, arek loro iki. Iki sing tak maksud wong Nipon le. Sing loro iki lho le. Oh, nek iki percaya aku le. Iya, iya. Terus iki sapa le? Nek iki. Duh, amit-amit cabang bayi lanang wedok le. Mbok. Rasa-rasan opo ae kon? Ndak, cak, cak, sepurane cak, sepurane cak. Ayo, nuruti wong iki le. Apa? Eh. Itu.